Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados biasane kawula secara pribadi matur nuwun sanget keranten nampi amanah kapure sowan wonten Masjid Al Mubarak nderek-nderek nambahi jangkepi genepi rutinitas panjenengan pengaosan wonten bulan Ramadan. Dados kula niku panggih kalih jenengan niki rutin setahun pisan. Kula niku diundang ngaji niki teng mriki rutin setahun pisan. Ya wis alhamdulillah cek diundang Bu nggih. Tema pengajian pagi ini yang diberikan datang kula adalah keutamaan majelis ilmu. Para hadirin, majelis ilmu itu adalah majelis yang utama. Sehingga Kanjeng Nabi ngarani majelis ilmu itu dengan taman surga. Kanjeng Nabi dawuh, "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Sahabat, kowe engko lek mlaku-mlaku kok kepethuk karo taman surga. Mampiro bungao teng hadira nang taman surga kuwi. Kanjeng Nabi ngamanahi dateng sahabat lek mlaku-mlaku kok kepethuk karo taman swarga, karo Kanjeng Nabi kon mampir, kon hadir. Akhire sahabat matur, "Napa to Kanjeng Nabi taman surga niku?" Kanjeng Nabi dawuh, "Taman surga kuwi ya khilaquz zikri." Ya kuwi halaqah utawa perkumpulan-perkumpulan zikir utawa majelis-majelis zikir. Majelis zikir niku termasuk inggih punika majelis ilmu niku diarani majelis zikir. Jadi Kanjeng Nabi ngarani tempat ini hari ini adalah taman surga. Lho lek ngono taman karo swarga niku cedhek napa adoh Bu? Mosok to masjid ning kene tamane ning Kademangan kan mboten mungkin. Jadi taman karo swarga niku mesti gandeng. Diarani taman swarga mergo kuwi ya gandeng karo swarga. Jenengan iki biasane lek enek omah terus enek tamane, seneng nyawang tamane napa omahe? Lho lek ngono perkumpulan iki perkumpulan mulya, Kanjeng Nabi dawuh niki taman surga. Padahal taman karo sing duwe taman niku ora gandeng. Sampeyan duwe omah enek tamane ya gandeng karo omahe. Masjid kok enek tamane iki ya gandeng karo masjide. Swarga kok duwe taman ya wis gandeng ning swarga niku. Artinya apa? Wong sing hadir nang majelis ilmu itu ada jaminan insyaallah awake dhewe sok manggen nang swargane Allah. Amin ya rabbal. Saking mulyani majelis ilmu sampai hari ini, detik ini, saat ini ada malaikat yang hadir, Pak. Banyak malaikat yang hadir. Nggih. Kanjeng Nabi wonten hadis sahih dawuh, "Inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan." Allah iki duwe malaikat sing bendina mlaku-mlaku goleki apa? Goleki majelis ilmu. Goleki majelis zikir, goleki halaqah perkumpulan-perkumpulan dalam hal kebaikan. Ketika malaikat itu turun dari langit menuju langit bumi, terus enek majelis zikir, majelis ilmu, maka malaikat itu ikut hadir dawuh Nabi. Jadi hari ini niki enek malaikat sing rawuh. Ketika majelis ini nanti selesai, ketika majelis pengajian niki selesai, jenengan kundur teng dalem panjenengan kula wangsul wonten Ploso Selapura, maka malaikat ikut pulang. Nalikane pengajian niki mangke bubar, malaikat melu bubar. Akhirnya teng langit niku mangke panggih kalih Allah ditanya, "Ya malaikati min aina jitum?" Malaikatku teko ngendi awakmu? Kula saking donya. Tepate ning di teng Masjid Al Mubarak.
Kuwi ngendi Kademangan, Kecamatan Kademangan, Kabupaten Blitar, desanipun Dawuhan. Enek apa teng mriku enten majelis ilmu Gusti. Sing hadir kuwatah, sing dibahas tentang ketauhidan panjenengan, kemuliaan panjenengan, ilmu panjenengan, sing dibahas agama panjenengan. Sing hadir akeh kuwatah. Ora lo malaikat kok wong Dawuhan padha hadir nang Masjid Al Mubarak kuwi. Kok hadir ning majelis ilmu kuwi sing dipingini apa? Sing dipingini iki lho apa kok isu wis padha budal nang majelis ilmu. Ngono ki malaikat kok ya pinter. Sing dipingini niku jannatuka ya Rabb. Sing dipingini swarga panjenengan. Lho apa wong-wong wis terus swargaku dereng. Oh nate semer menapa dereng swarga? Dereng. Swarga niku Masya Allah. Di besok swarga paling endek iki sampean dikai omah iki tingkat 7. Sampean manggen ning lantai 6. Jenengan iso dikai swarga, Pak. Dikai omah terus swarga niku tingkat 7 sampean manggen teng lantai 6. Ya duka pancen Kanjeng Nabi ki lek dawuh ngoten niku. Lah jenengan duwe pelayan akeh 300 pelayan teng mriku. 300 wong sitok. Setiap hari nyiapne daharan kangge panjenengan 300 porsi, satu pun tidak ada yang sama. Jadi enek sego tahu, rawon, pecel, enek kulupan, ngono kuwi sing ndok, sing gak doyan santen ya enek garingan, enek. Menyediakan 300 minuman, satu pun tidak ada yang sama. Enek kolak kacang hijau, enek kolak gedang, enek kolak ketan, sing di asam lambung ya. Apa ning kono enek asam lambung ra enek. Jadi wong iso ning swarga paling endek iki dikai omah tingkat 7 manggen ning lantai 6 dikai pelayan 300. Lah wong sitok niku ning kono duwe bojo akeh 73. Jadi sampean sok lek ning swarga bojomu 73, Pak. Sing 72 widodari, sing sitok bojone dhewe. Lah sedina niku kuat hubungan suami istri ping 100. Ping 100 kok apa kuat? Lah Gusti Allah wis nyiapne ngono ki berarti ya bahan iki ya wis disiapne to. Dadi manusa ki sok ning kono anu Pak, dhuwure iki 28 meter. Jadi dhuwure awake dhewe iki sok 28 meter dadi sawit kambil. Lek dhuwure sawit kambil berarti ya ndoke ya sak kambil-kambil. Jadi dhuwure iki 28 meter, ombone iki 3,5 meter rene niki. Jadi dhuwure 8 meter, 28 meter, ombone 3,5 meter. Terus aku tak takon yuk, kira-kira ngunakane pirang meter yuk. Lho berarti nek ngono kuat. Wis jenengan rung tau ro swarga tapi Kanjeng Nabi wis gambarne kenikmatane swarga, Pak. Wong besok niku enek mendung putih sing bendina mlaku-mlaku. Mendung putih sing bendina mlaku-mlaku. Gek munine mek ngene, pengen apa? Mek ngono tok. Pengen apa? Sampeyan muni rujak langsung ceblok rujak. Nenek uwit itu namanya tuba. Niku lek jenengan kelentek. Niku apa sing jenengan pingine enek teng mriku? Namanya pohon tuba. Jeneng Nabi niki nalikane Mi'raj niku diduduhi swarga. Roh anggur niku Masya Allah. Malaikat Jibril dawuh jeneng Nabi niku sak dompol niku cara didahar umat jenengan mulai Nabi Adam sampai menuju akhir zaman turak ya. Niki lho nikmati swarga kaya ngene iki lho.
Mula lek nikmat jenenge swarga ki nikmate mentok, Pak. Lek nikmatin donya ki halah. Lek swarga ki mentok, lek donya ki waduh. Diarani nikmat ki mesti ana rekasane. Sampeyan duwe omah kok apik ya nikmat tapi ana rekasane. Malah kadang manusa ki saya tambah bondone tambah susahe lek donya ngoten niku. Sering tak critakne kula winginane wangsul ngaji kok Kediri niku. Mulai jam 1:30 napa 1:30 liwat dalan alit ngoten niku ana omah apik. Wis 1:30 ki lek wong wedok nutup lawang. Pager. Ya aku wong lek sugih kok malah rekoso. Lah 1:30 nutup lawang gek tanggane iki omahe elekno turu kok wis tibane. Mula penak ra di pager apik ra tau nutup. Wes, akhirnya apa to sing dipingini wong-wong kok gelem hadir nang serambi Masjid Al Mubarak malaikat. Sing dipingini jannatuka ya Rabb swarga jenengan. Niki kok aja salah paham, Pak. Jadi Allah ki Maha tahu. Lah kok dadak takon. Niki jenenge syariat. Sampeyan ki ngerti ya, Bu? Lek anake tanggane ngangge seragam ki berarti arep budal sekolah. Kok takoni ora? Nggih. Loh, budal sekolah to, Nduk? Nggih, Budhe, niki ujian kantun kalih dinten jenengan dongakne lancar ya. Lho, sampean wis seru lho lek kuwi budal sekolah ya kok takoni. Sing ditakoni ya ora nesu. Sekolah nggih ya, ora mungkin. Sekolah Nduk mboten ngondol ngono ya ora to. Nguruh wong seragam takoni sekolah. Ya ngene iki sampean roh tanggane manggul pacul berarti sampean ngerti lek kuwi arep ning. Ayo bangga kok takoni. Terus saben to Pak De, heeh, nutupne macul kari titik. Ya ora nesu ngono. Terus saben to Pak De, ora arep macul gegermu. Wis ki nanggo pacul kok takoni ngene. Dadi Allah ki ya wis roh lek malaikat kok kene iki roh. Sing teko keri barang roh. Roh. Sing kok kene terus enden-enden terus ilang ngono ki ya roh. Anak sing teko ki jejeg sing ngene ngono ki roh. Roh biasanya cok gawe kacamata kan nek tekluk-tekluk ra ketok mripate. Heeh, kok omah ki wis siap nggih kacamata. Iki sing kacamata batin cangkemun. Lho tenan, roh. Sing teko keri barang roh. Kae sing cek nata pedah barang roh kali kae. Cek mek mulek kali. Roh. Lho ora lho. Apa wong-wong ki wis terus swargaku to malaikat dereng Gusti. Malaikat cara wong-wong sing ning Al Mubarak serambi kaya tak duduhi swargaku sing dijaluk apa? Sing disuwun ya didohne saking neraka jenengan to. Lho. Lha apa wis terus nerakaku kok pengin didohne dereng. Cara sing hadir kae tak duduhi nerakaku sing dipengine apa malaikat? Kula yakin Gusti, yakin. Cara jenengan duduhi neraka jenengan sing disuwun mek setunggal Gusti. Apa pangapura jenengan? Lho kok ngono? Mergo sing iso batalne mlebet neraka ki namung setunggal pangapura jenengan. Wo ngono nggih Gusti. Wis malaikat sak langit ditimbali. Malaikat istami'u amama rabbikum, hei malaikat kabeh kumpul-kumpul ning ngarepe Gusti Allah. Akhire basa malaikat kumpul, malaikat napa Allah dawuh, malaikat seksenono. Lek pancen wong sing hadir nang serambi Masjid Al Mubarak seksenono, lek pancen sing dijaluk pangapuraku sak bubare pengajian kabeh dosane tak ngapura. Amin ya rabbal. Ini menunjukkan apa? Betapa agungnya, betapa mulianya majelis ilmu sehingga di saat kita nanti kembali ke rumah kita masing-masing dalam keadaan kula karo panjenengan di ngapura dosane kalih Allah. Mula sampai wonten kitab didhawuh nih, tamanna Jibrilu ayyakuna min bani adama. Jibril iki sampai pengen dadi manusa. Malaikat Jibril berharap pengen dadi manusa. Apa sing dadekne malaikat Jibril pengen dadi manusa? Salah satunya kepengin aku hadir nang majelis ilmu. Jadi Jibril iki sampai pengen
hadir pengen dadi manusa niku penyebabnya mek malaikat Jibril ki pengen hadir nang majelis ilmu. Ini menunjukkan apa? Betapa agungnya, betapa mulianya majelis ilmu. Sehingga sampai Kanjeng Nabi niku dawuh, Pak. Saking agungnya majelis ilmu. Lisaid salasu alamah. Zaman iling-iling. Wong bejo kuwi tetengere telu. Wong bejo niku tetengere telu. Bejo niku derajat sing diperoleh manusia paling dhuwur niku jenenge bejo. Ora eneng derajat sing ngalahne bejo ki ora eneng. Wong sugih ki kalah karo wong bejo. Wong pinter ki kalah karo wong bejo. Pejabat ki kalah karo wong bejo. Sampeyan dadi presiden ora bejo, ora dadi presiden bejo, milih ndi jenengan? Loh, bejo ki derajat paling dhuwur lho. Bejo ki derajat paling dhuwur. Ganteng ki kalah karo bejo. Enek nyatane wong-wong iki bojone nggo ganteng ya ora bejo enek kok ya. Mek kata. Nggih ganteng tapi jan kuwi nasib jan ndak bejo. Lho tapi bojone ganteng. Nganyel. Lho, ganteng iki kalah karo bejo, Pak. Ayu ya kalah karo akeh to wong lanang bojone ayu tapi awake kuru. Ora. Jadi derajat paling dhuwur sing dimiliki manusia iki jenenge bejo. Urip ning donya golek bejo. Lek ndek anak jenengno bejo. Nggih. Loh, wong ahli ibadah ki kalah karo wong nyatane akeh wong ahli ibadah ora. Loh. Bar sesuk kurang piye ibadah 70 tahun blas gak tau maksiat. Bar sesuk niku lho. Saking hebate santrine ki iso mibur kok. Santrine yang bar sesuk iso mibur, Pak. Oh, hebat bar sesuk. Ning bar sesuk runtuh gak bejo. Mergo kepleset karo perempuan. Bar sesuk itu. Di zaman Rasulullah ki anak wong wedok ki lek bengi tahajudan ra pedhot, lek awan poso ra pedhot. Ahli ibadah nasibe gak bejo. Jeung Nabi sampean pirsa niku beh ibadahe wong wedok niku ya Allah. Ya Allah. Sampai garwa jenengane gumun kuwi lho mlebu swarga sok. Pantes mlebu swarga. Sahabat kuwi lho pantes mlebu swarga. Ahli ibadah, bengi tahajudan ra pedhot, awan poso ra pedhot. Nabi dawuh lah wong kesuk ora bejo bal hiya finnar wong wedok kesuk dilebokne neraka. Lho ahli ibadah Nabi iya tapi ora bejo. Lho mergo napa Kanjeng Nabi gampang tukaran karo tanggane. Wong kuwi karo tanggane gak akor. Wong kuwi karo tanggane satru. Ahli ibadah lho ora bejo. Mula urip iki sing digoleki bejo. Mulai takon Bu sing ngaji sapa lho Pak Lukman apa judule? Bejo. Wong urip sing penting bejo, Pak. Lho kathah wong ahli ibadah ki nasibe ora bejo kok. Contone perempuan iki, contone Mbak Sesa niki. Ora bejo. Sama nanti mireng cerita wong wedok nakal nasibe enten to. Wong wedok nakal niku lak sok mlebu swarga, nakal. PSK lho, pekerja seks komersial lho, Pak. Lho mula urip iki Pak lho, ngapunten. Rumangsamu lek wis tukang ceramah terus. Lah karirene iki niate golek apa? Lho iso lho tukang ceramah ra bejo tapi tukang kontainer kuwi. Tukang gawe konten iku jenenge niku nasibe luwih bejo karo sing ngomong iki ya urung kepara lho, Pak. Lemu barang iki ya urung kepara bejo lho, Mas. Lho kadang kuru ki ya lho. Lho enek wong wedok nakal ki sesuk iso mlebu swarga. Bejo wong wedok nakal. Lah nyapa mergo mlaku ning padang pasir
roh enek kirik melet-melet ngubengi sumur niku lho. Sumur ki diubengi mergo nyapa ngelak gak iso njukuk banyu niki lho. Ngelak lho gak iso njukuk banyu lho. Akhire wong wedok nakal ki mesakne. Akhire mandek sepatune dicepot wong wedok nakal sepatuan, sepatune dicepot akhire sepatune ge nyiduk banyu niki. Akhire diombekne teng kirik. Masyaallah. Nasibnya jadi bejo Pak. Mula salah satu sampean iki lek pengen urip iki bejo sing duwe mesakne, gampang di sifat mesakne. Mergo awake dhewe iso mlebu swarga ki berkat rahmate Allah. Sampeyan iki. Manusa ki dawuh Nabi, mlebu swarga iki ora mergo ngamale, tapi mergo rahmate Allah, mergo kasih sayange Allah. Allah ki duwe sifat kasih sayang. Mula Allah akan di Nabi dawuh man la yarham la yurham. Wong ki lek ora gampang duwe mesakne, ora bakal dimesakne karo Allah. Lho wong wedok nakal kan mek mesakne to jane karo kirik niku mek mesakne. Lho genten dimesakne Allah kok. Jadi ternyata sampean iki lek pengen dadi wong sing dimesakne Allah, sing gampang mesakne karo wong liya. Ar-rahimuna yarhamuhum rahman. Wong-wong sing gampang duwe sifat mesakne kuwi genten dimesakne karo Allah sing dipersiap duwe sifat rahman. Ya Allah, roh wong bakulan, masyaallah kok mesakne. Dadi sampean tuku ki ora mergo butuh, kadang mergo mesakne. Wong kula niku nate niki kok pamer mboten iki tahadus binikmah. Kula niku sonten niku ngaji teng Muslimat Gandusari, teng Muslimat Ranting Tambaan. Mulih niku mari ngaji niku kula mulih rodok sore. Akhire kula niki nyalip bakul anu iki lho Bu, bakul meja lodoyoan niku lho. Bakul kursi niku wis sore. Wis meh magrib. Wong kula niku sempat mampir teng masjid ngasaran, cek nyangkruk ning masjid meneng terus mulih roh bakul niku ngapunten wajah iki lelah. Batin kula ya Allah kok mesakne. Tak uber, tak sawang nih ya Allah mau mesakne. Akhirnya badhe kula pepet, kula ndek niku go iso aja. Akhirnya dilalek kersane Allah mau dek iki minggir. Mbok minggir terus kula melu minggir. Kula mudhun kok mobil. Kula niki berharap wong niku gak kenal kula berharap. Ora lidok kula mudhun kok mobil langsung. Ya Allah Pak Yai Lukman, kula langsung disalami. Jam pinten sampean budal niku? Kula awit enjing. Dereng payu blas, dereng setunggal dereng payu. Wah, ya Allah. Ki ngono kuwi ning omah proyek ngenteni to iki. Mesak niku. Ngeten iki pinten lho Pak, korsine ngeten iki. Pun pinten mawon mboten napa-napa. Pun manut kula mboten manut ora oleh dodolan kok manut. Lah pinten to Pak Lukman kula iki ndek tangga tukang gawe kursi kaya jenengan. Asline lodaya. Kula niki diteri 150. Sampeyan terninggen kuwe 150. Akhire kula didugekne mriku teko kono ki mosok to Pak Lukman mek tumbas kursi tok. Wayahe ngirim anake ning pondok mbok karo mejane. Sampeyan ndukne pisan mejane. Niku mergo mesakne wong omahku ki kursi sampe turah-turah kok yo. Tenan. Kula ki mek sitok mesakne. Mesakne. Lah aku ki lek di sifat mesakne sok genten dimesakne karo Allah. Loh, wis to sampean iki lek pengen dimesakne Allah, aja gampang mesakne karo wong. Minimal sampean ndongakne nek bakul plembungan, ya Allah kok ora payu-payu. Wis to minimal ndonga, ya Rabb panjenengan paringono laris bakul plembungan niku. Sederhana sampean. Sederhana. Jadi besok ki akeh wong mlebu swarga ki mergo apa? Duwe sifat mesakne kaya wong wedok nakal. Wis wong wedok nakal kan ya wis elek-eleke wong to yo. Tapi krana mesakne ning kirik. Deh, gramatika. Jadi mergo mesakne iki lho. Lho nggih. Teng mlingi niki nek wong bakul pokes sing lho. Kuwi lek isuk ngenten iki jam 6 wis budal. Mulai sampai jam 11 iki jek nang mriku, Pak, ning andike Garuda niku wong Selopuro. Niku kula ki ya Allah, kula iki mek batin ngeten ya Rob, niku prayitindani anak bojone kok. Lah ngoten niku ya sering sampean tuku dik mesakne.
Mesakne dadi tukuke mergo mesakne. Mulai nek saiki akeh wong mesakne kula iki pancen kula iki gampang mesakne. Lha tenan engko panitia apa ya mesakne karo aku. Lho. Teng kitab namine Risalatul Muawanah napa ngoten. Imam Ghazali niku diceritakne niku dosane di ngapura karo Allah ki mek sepele lho. Imam Ghazali ki sedo, akhirnya sahabat iki mimpi petok Imam Al-Ghazali. Terus sahabatnya muni ngeten, Imam Ghazali piye nasibmu nang kono? Alhamdulillah aku di ngapura karo Allah. Rahmate Allah manggen nang aku dimesakne karo Allah akhirnya dosaku di ngapura. Mergo apa Imam Ghazali? Napa mergo jenengan ahli ibadah ora? Apa mergo jenengan iki karangane kuwat ora? Lho Imam Ghazali ini karangane kathah. Sampai kagungan kitab fenomenal namanya Ihya Ulumuddin dalam bidang ilmu akhlak. Sehingga ana ulama sing dawuh lamun Quran karo hadis ilang tulisane, moro-moro Quran iki ilang tulisane, hadis ilang tulisane. Niku dawuh ulama sing kena gegondelan kitab Imam Al-Ghazali 4 juz jenenge Ihya Ulumuddin. Lho nasib jenengan teng akhirat mulya niku apa mergo jenengan ngarang kitab kuwatah ora? Mergo napa? Aku ki tau arep nulis kitab. Ning mangsiku ki enek laler. Laler ki ngombe nang kono. Tak enteni. Sampai mari lek ngombe lagi aku jukuk mangsiku. Mergo aku mesakne laler lho aku saiki ning akhirat dimesakne karo Allah. Masya Allah. Jadi kata wong mlebu swarga niku besok lantaran apa? Dimesakne. Mula bener Allah ora bakal mesakne wong sing wong ora dimesakne karo wong liya. Tenan. Penting mesakne ning wong iki penting. Mergo nyapa? Kathah hikayah-hikayah niku nunjukne manusa niku bejo. Niku mergo nyapa? Mergo duwe sifat mesakne. Ten malih hikayah niku diceritakne wonten kitab namine Usfuriyah. Usfuriyah niku maknane manuk emprit. Sayyidina Umar niku mlaku-mlaku. Akhire ning dalan iki roh cah cilik iki dolanan manuk emprit. Manuk emprit niku sikile ditaleni terus dikai rembut Jepang cara sakniki. Diburne batek, diburne dibatek. Sayyidina Umar roh niku mesakne. Akhire manuk niku ditukule, manukmu tak tukune. Pinten sakmene mboten oleh, sakmene gak oleh. Sakmene nggih pun. Diduwiti karo Sayyidina Umar. Begitu dituku, akhirnya manuk niku diculne karo Sayyidina Umar. Mek gara-gara mesakne ning manuk emprit lho Sayyidina Umar akhirnya diperimpeni. Sayyidina Ali lek mboten salah, mimpi petuk Sayyidina Umar. Ditakoni pripun nasib jenengan? Alhamdulillah aku dimesakne karo Allah. Lah nyapa? Lantaran aku tahu mesakne manuk. Tenan. Urip lek pengen dimesakne Allah sing gampang mesakne karo wong liya. Lho tenan. Enten malih Sayyidina Ali niku nyambut damel. Sonten niku wangsul mulih iki gak entuk apa-apa. Sayyidah Fatimah gak entuk apa-apa diceritani, "Dik, dalem lah aku nyambut gawe ning pasar blas, gak oleh apa-apa." Sayyidah Fatimah jawab, "Bah, sing nekakne rezeki niku sanes nyambut damel. Sing nekakne rezeki niku Allah. Pun mboten napa-napa. Sing penting jenengan wis berusaha. Wis mboten napa-napa. Pancen rezeki ora krana nyambut gawe kok. Rezeki krana Allah sing paring." Iki Sayyidah Fatimah. Jadi sing lanang nyambut gawe mulih ra entuk apa-apa ki blas ra nesu, malah mboten napa-napa. Ila awake dhewe ora. Lah diomongi ya ngono kuwi. Wong mau rasa liwat dawuhan, wong dawuhan ora patek gelem jajan. Mesti ra payu ngono kuwi. Saya tiba-tiba ora. Lek wong kene lah. Arang gugu karo wong wedok ya ngono kuwi. Wong lanang kok angel diomongi. Mboten. Tuh Sayyidah Fatimah masyaallah. Sahabat sing paling miskin ini Sayyidah Fatimah, Pak Sayyidina Ali. Saking melarate niku Sayyidina Ali, napa Sayyidah Fatimah niku tangane niku kathah kapale.
Sayyidah Fatimah itu miskin, Sayyidina Ali. Sahabat paling miskin. Akeh kapale. Terbaru Sayyidina Kanjeng Nabi niku dolan mriku lah cara penake. Lha kok Sayyidah Fatimah wadul bah. Nyapa Nduk jenengan pirsani tangan kula. Loh, masyaallah kok kuwapalen kaya ngono kuwi. Kena apa kuwi? Lah bendina ngedangne daharane Sayyidina Ali, nyapok ning daleme Sayyidina Ali. Ngumbahne agemane Sayyidina Ali sampe ngoten niku. Ya Allah kok kaya ngono. Lah terus piye? Walah bah. Wong kula niki putrane jenengan. Mbok yo jenengan golekne pembantu. Wong ning Kademangan niki lho, bojone kami tuwa ende pembantu kok. Mosok anake Nabi ra di pembantu. Kanjeng Nabi jawab, "Nduk, aku ki lek ngongkon pengen apa sing pengen tak kongkoni malaikat royokan. Awakmu ku rasa nyapu omah, aku ngongkon malaikat selesai. Kowe gak usah adan, aku ngongkon malaikat selesai. Kelambimu rasa kok umbah, aku ngongkon malaikat beres. Malaikat royokan lek pengen tak kongkon. Tapi aku gak pengen ngono kuwi, Nduk. Aku kepingin kapal ning tanganmu, kowe kena gawe saksi lek hidupmu berbakti nang suami, lek uripmu bantu suami. Mula kapal ning tanganmu ki jarno ae kowe kena gawe saksi nang akhirat. Ki lho yo. Ki sing rawuh rene tangane kapal tulung gak usah diguntingi. Kowe kena gawe saksi sok ning akhirat. Ki sing sikile nylepor pecah-pecah barang. Wis kowe kena gawe saksi lek hidup panjenengan membantu suami. Akhirnya Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali mulai kerja gak oleh apa-apa, ndak mengeluh. Akhirnya Sayyidina Ali berangkat nang masjid jamaah asar. Mulai jamaah petuk wong tuwek, sampean apa putrane Abi Thalib nggih? Sampean Ali nggih. Aku ki duwe utang bapakmu lho, Le. Urung sempat tak sahur, bapakmu ninggal. Kowe dadi ahli warise ya, Le. Nyo iki 20 dinar. 10 napa? 10 dinar. Nyo, iki utangku nang ngene bapakmu, urung sampe aku nyaur, bapakmu sedo kowe ahli warise. Nyo tak wehne awakmu. Marem Sayyidina Ali untuk duit 20 dinar. Mulai diceritani alhamdulillah lek pancen jatahe rezeki angsal yo bah Sayyidah Fatimah. Terus piye Dik jenengan belanjane teng toko bah? Jadi pancen sing wajib adang mbah-mbah kan wong lanang, sing wajib blonjo ki ya wong lanang. Akhirnya terus blonjo. Budal blonjo urung teko toko petuk wong mis. Lah kok sambat ora duwe apa-apa pirang-pirang dina Ramadan. Sayyidina Ali mesakne duit 10 dinar iki lho diwehne. Dibayangno. Iki lek wong wedok ngene iki apa enak kira-kira. Akhirnya balik, Sayyidah Fatimah yo kaget. Lho, lah jare bojo janganan disambut. Kok gak gawe janganan? Lho, bah pundi janganane belanjane? Aku mau ning dalan petuk wong mis. Butuh duit, ora sida tak ge blonjo tak kekne wong mis. Piye dape Sayyidah Fatimah? Bah, andekan niku kula sami kalih jenengan. Andekan niku kula nyekel dhuwit sak monten petuk wong mis, ya kula wehne kok. Andekan niku kula wehne, mboten napa-napa bah, pancen dereng rezekine. Akhire nyapa? Sayyidina Ali niku ceritane kebuka lawange swarga, iso mlebu swarga. Iki lantaran dimesakne karo wong mis. Bu, urip ning donya sing gampang ojo gampang tega karo wong mesakne. Terutama orang-orang yang tidak seberuntung karo kula karo panjenengan sing gampang mesakne. Ngoten. Jadi ternyata swarga niku atas rahmati Allah, atas kasih sayangnya Allah. Lah Allah itu memberi kasih sayang terhadap orang-orang yang suka berkasih sayang dengan orang lain. Allah ki mesakne wong sing wong niku wau duwe mesakne karo wong liya. Oh, kula baleni cerita malih. Dawuhe Kanjeng Nabi, wong bejo ki tetengere telu. Wis. Wau diaturne derajat paling tinggi manusa ki bejo. Lah, manusa ki dawuhe Kanjeng Nabi lek pengen bejo telu niku lho sampean lakoni, Pak. Li Sa'id salatu alamah, wong bejo kuwi tetengere telu.
Sering tak aturne siji. Sampeyan nek pengen dadi wong bejo, utun halalun, sing dipangan kudu halal. Pastikan jenengan tiap hari sing dimakan iki kudu halal. Nek wong kok panganane haram niku ora bakal bejo. Jadi lek pengen bejo ki sing dipangan kudu halal. Dipastikan. Lah nyapa kok Kanjeng Nabi ndawuhne panganan? Panganan itu kan hal yang mendasar to. Jenengan iso tindak rene, jenengan iso tindak teng pasar, jenengan iso beraktivitas, iso ibadah. Niku kan ditopang didorong karo jenenge panganan to. Panganan itu secara syariat sing dadekne awake dhewe iso beraktivitas. Manusa ki lek ora madang, ya ora iso nyapopo to. Lah manusa ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal, manusa ki lek dipangan haram cenderung perbuatane haram. Mula faktor mendasar dalam hidup ini panganan. Wong ki lek nandur jagung kok sing tukul ya, lek nandur pari sing tukul ya, lek nandur dele ya sing tukul ya. Niki lho, apa sing dilebokne lemah ki sing metu. Apa sing dilebokne weteng ki lho apa sing dadekne metu. Lek sing dilebokne weteng ki halal, engko metune ki perbuatan halal, mesti niku. Tapi lek sing dilebokne haram kok metune iki ya haram. Sepeda motor niku kok iseni pertalet melaku mergo ngeten nyapa ta awake dhewe iki nglakoni kebaikan iki kok abot mergo ada segumpal daging sing tumbuh saka barang haram akhirnya gandoli awake dhewe. Nyapa ta awake dhewe iki lek ibadah gak iso istiqomah enek barang haram sing awake dhewe pangan. Sepeda motor iki kok isi pertalet mlaku. Tapi lek wis kok campuri banyu, gak mlaku. Aja kok campuri banyu. Weteng iki lek wis dicampuri haram, ya mlaku sepeda motor iki campuri banyu tapi nyandit-nyandit. Dedet bari ngono mandek neh. Dedet mandek neh. Mergo kecampuran banyu. Enek to wong selapura ndawuhan iki kadung sregep jamaah baru dedet hilang. Oke, enak tuh. Waduh sregepi pujian azan, baru ngono terus hilang. Dedet ning masjid baru ngono ra ketok. Kadung terus Quran bar salat sak juz, baru ngono hilang. Juse ganti apel, apokat. Kuwi mergo pertalet kecampuran banyu. Weteng lek kok campuri haram, wis ngoten niku. Mula awake dhewe gak iso istiqomah, kadang tahajudan bar ngono blas, kadang duhaan bar ngono blas. Kuwi pertalet kecampuran banyu. Lha apa meneh kok iseni banyu wis demi Allah ra mlaku. Wong kok sing ning jero weteng diseni haram tok. Tenan sing ati-ati. Lek pengen bejo panganane kudu haram, lek rewang sing ati-ati. Aja gampang dilak-diluk mulih karo bekem Nagosari. Kudu tembung karo sing direwangi. Jenang udeg jenang rong mateng ya wis golek debok. Wong iki teko. Bare ngono juku kok terus diterteri ngene. Anake sing kono ning kono lho. Wong rewang kok ora jujur lek wayah sing cocok iwake gedhi-gedhi. Mbosok ora cocok kei ceker. Nggih, hati-hati, Pak. Aja tenan lek sakit. Ngarit kok isine suket campur semangka barengi. Golek ramban ora tembung barengi. Hati-hati. Jadi wong iki lek pengin bejo, panganane kudu halal. Mergo panganan ki lek haram abot nglakoni ibadah. Sepeda motor kok diseni pertama kadek turbo. Diselah ngono langsung gek mesine halus. Digas titikno wes pertama turbo. Urung azan krungu kletek-kletek. Ning masjid krungu kletek-kletek. Wus, budal ning masjid urung azan cek krungu kletek-kletek. Pertama turbo.
Weteng ki tenan penting, weteng ki lho. Nah sering tak atur nih panganan ki sing istimewa Pertamax Turbo niku sego berkat. Nah, ketemu saiki. Mergo sego berkat kuwi halal enek dongane. Golek ana panganan sing didongani saliyane sego berkat. Ora eneng. Mula Pertamax Turbo ki cara ning ndawuhan sego berkat kuwi cara bahasane Pak Prabowo makan bergizi gratis ya kuwi. Makan barokah MBG kuwi. MBG iki sego berkat iki yo. Barokah tur mula diarani sego berkat. Oleh dipangan anak dadi anak sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cer. Sego Pertamax tur. Mula ayo balik ning wong biyen lek entuk berkat aja ora kepangan. Lek krungu tanggane slametan tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di tenan. Sego berkat iki ayo balik ning wong biyen. Mula gene tak critakne wong biyen iki lek ndonga ora patek paseh tapi kok mandi. Wong biyen iki ngonekne bismillah ngono iki ora teteh tapi lek ndonga kok mandi. Mergo Sa'ad bin Abi Waqqas iki dipeseni Sa'ad dalem Jeng Nabi. Kowe iki lek pengin dongamu mandi tenan pangananmu kudu halal. Manungsa ki mergo gak patek mandi lek ndonga ki mergo lek mangan ki sembrono. Wong biyen iki lek ndonga mandi nek cah cilik nangis lek nyuwuk apa teteh Semilarokman Semilarokim ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku puh cah cilik nangis meneng cepok. Mergo wong biyen iki lek mangan ngati-ngati. Saiki lek ndonga fasih arep ndonga wudu sik wis melu pembelajaran metode iki makhorijul huruf sifatul huruf bismillahirrahmanirrahim wis paseh kok ya hayyum ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum puh cah cilik nangis malah jewerit kok malah mergo wong saiki panganane sembrono ora halal ora haram ora kadal ora bantal ora aspal Nah wong biyen mandi mergo wong biyen panganane sego kelingan para yu tahun 80-an kok bapak sampean genduren urung turu lek bapake murung mulih genduren. Anake papat entuk berkat nek ndoke didum papat. Kulupan didum papat, sambel goreng didum papat. Berkate wis entek godhonge cik didilati. Mula wong biyen lek ndonga mandi. Jenengan ya menangi, Pak. Cah lara gomen didoni wong angon kebo mari menangi ya. Lha saiki entek ralutan penyegar sakrat lho ya panggah klomo. Oh tenan Bu sing hati-hati nggih darane kudu halal nggih. Tenan hati-hati sing lanang lek duwite akeh ditakokne tenan kondi ya. Iso kok entuk otuk barang malah bit. Jan tenan ngati-ngati tenan. Ngati-ngati. Kula ni ngapunten kula iki kan ngaji kon dindi to. Kadang entuk kokono sing menurut kula ki rada meragukan aku ya cendak wani kok. Halah engko tukokne keset ben didek-idek karo wong-wong aku. Lho nggih to kadang cicik sanksi padahal jane ya ora apa-apa. Mergo panganane halal lek pengen bejo siji sing dipangan kudu Nah, sego paling hebat iki jenenge sego Mula berkat aja kok ganti entah. Mulih genduren kok isine lenga klentik ora. Kene ya enek. Iya mulih genduren kok gula lenga klentik mie. Gek didongani mari didongani kok omah digodhog mine para yo leder dungane kuwi engko.
Ora kepangan aja berkate sing diganti, anake didunungne kon mangan sego berkat. Le iki lho sego berkat ki lek munggah ning utek-utekmu cerdas. Aja malah berkate diganti entah. Anake diomongi kon seneng mangan sego lek tuku sepatu keciliken aja sikile sing diris. Tuku sepatu keciliken kok sikile diris iki. Sikil ki wis pakem, berkat ki wis pakem. Ayo dipanggahne dipanggahne iku mau ampre kepangan ya anake diomongi nomor loro ya kuwi, dieling-eling lek tanggane slametan lek adang disudo. Langkahe ya wis kuwi. Jadi sampean iki sing telaten yo lek pedhok tanggane enek wong slametan ora dina iki engko. Jadi wong bejo ki tetengere siji panganane nomor loro ki. Nomor loro tandane wong bejo dawuh Kanjeng Nabi wa mujalasatul ulama sregepo teko ning majelis ilmu. Ki lho. Lek wis sing dipangan halal terus sregepo lho Pak. Jadi awake dhewe iki dawuh Kanjeng Nabi kowe iki lek pengen uripmu bejo sing sregep ngaji kok enek wong gak gampang teko ning majelis ilmu wis ora lek uripe bejo. Jadi lek ngono ngaji ki faktor mendasar awake dhewe urip bejo ki ngaji iki lho. Mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Hikmah ngaji ki siji, marak ning ibadahe bener wis. Awake dhewe ki iso salat mergo sampean duwe ilmu. Lho sakniki lho kula nuwun sewu Pak, winginane ngaji teng Kanigoro niku lho. Enek hadiahe. Lah nuwun sewu. Terus kula niki kan mulai pertanyaan. Terus tak kei pertanyaan, ngacung sapa sing iso iki hadiahe? Tulung sebutkan 3 mawon rukune salat. Salat iki kan bedina to dilakoni. Ngono ki ya akeh sing ngacung, teko ngarep ki ya ditakoni ki ya ora dong. Napa Bu nomor setunggal rukune salat? Anu sing dipangan kudu halal. Yo tibane masyaallah takon nyebutne 3 niku manu. Masyaallah lho iki lho jenenge ilmu ki. Rukune salat ki siji niat. Nomor 2 takbiratul. Nomor 3 dek. Nomor 4 maca Fatih. Nomor 5 nomor 6 ikti. Nomor 8 su. Nomor 9 duduk di antara 2 su. Lho sampe sak teruse. Loh, ngilmu ki sing marak ning ibadah wae ini bener. Lah manusa ki ning donya mengemban satu misi ibadah. Lah ibadah kuwi kudu ngilmoni al jahilu bil ibadah la yasihu la tasihu ibadatuhu. Enek wong lakoni salat tapi gak ngerti tata carane salat, salate ditolak. Wis. Lho iki lho majelis ngilmu iki koyo ngene iki lho. Mula tak jaluk ning kene iki aja Ramadan tok, lek wis Ramadan engko terusno gak ketang seminggu pisan pendak Ahad pagi. Dadi aku ora petuk sampean setahun pisan. Yo majelis ilmu tiba sing dadakne manusa ki Lho bolak-balik lho diperdebatkan to. Wong ndek ilmu karo ora ki beda. Lek sing ilmu niat poso nawaitu somagotin an adai fatisari ramadoni hazihi sanati fardolillahi ta'ala iki wong duwe ilmu. Lek sing gak ilmu nawaitu somagotin an adai fatisari ramadona hazihi sanati wis wong gak ilmu kuwi. Lek ilmu gak gelem ngangge mergo niku mudhof isim gori musharif nalikane mudhof ditengeri karo kasrah bi ahmadikum. Niki ya wong ndek ilmu. Lho diwaca mboten pareng Pak Lukman pareng tapi dadine ngene nawaitu samaghadin an adai fardhi sahri ramadana li hadhihi sanati kok tambahi li malian. Kira wong ndek ilmu
Tapi lek enggak ditambahi li hadis, gak ditambahi li huruf jar li yo malih dadi niki duwe ngil. Wong dengilmu karo ora ki beda kok. Mbak, nyapo? Aku duwe masalah. Piye masalahmu? Aku ki duwe pacar, Mbak. Pacarku jenenge Solikin. Aku karo Solikin kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak ibu aku kon rabi karo Solekan. Cara pendapatmu piye, Mbak? Krana sing ditakoni gak tau ning majelis ilmu, lek cara aku. Zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya, saiki zamane Siti Badriyah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tua, tapi zaman Siti Badriyah rabi kudu karo wong sing kok demeni. Kowe karo Solikin demen bapak ibumu gak lilo, tabrak. Mergo nyapa sing rabi awakmu duduk bapak ibumu. Wis to. Kowe kudu karo Solikin. Bapak ibu gak lilo, lah sing rabi awakmu kok. Lah tapi bapak ibu gak lilo piye? Jangan minggat teh, jangan minggat teh. Lah Solekan piye? Lah sing demen ibumu ya kon rabi ibumu ae. Niku wong sing gak dengilmu ki lek ditakoni yo ngono kuwi. Ning takoning jenengan, Mbak. Sampeyan iki tak delok kok sregep ngaji. Kowe golek wong dawuhan sregep ngaji ngalahne aku ndak enek. Aku tingkat RT melu, RW melu, desa melu, kecamatan melu, muslimat, fatayat, PKK. Aku karo Pak Lukmani hafal. Piye masalahmu ngene lho, Mbak? Aku ki ndek pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak ibu gak oleh. Aku karepe bapak karo ibu kon rabi karo Solekan. Lek cara sampean piye? Lek cara aku lho manut bapak ibumu. Ki lho wong dingilmu. Lah nyapa, Mbak? Ridane Allah ki dideleh nang ridane wong tuamu. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin. Wong tuamu gak lilo, kok terus nih Allah melu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng, tapi bapak ibumu ki lilo. Kowe lek rabi karo Solekan bapak ibumu lilo, Gusti Allah melu lilo. Jadi piye, Mbak? Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan mergo bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah. Iki lho wong dingilmu. Loh tapi anu lho, Mbak, Solikin karo Solekan ki ganteng Solikin lho, Mbak. Ruwono. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Akhir lampune kok pateni Solikin karo Solekan padha. Ki lho wong dingilmu ngene iki lho yo. Yo. Mula cah nom-nom tak peseni, Nduk. Kowe lek rabi aja golek gantengmu. Golek rabi golek lilane wong tuwek. Lho sering tak peseni ngono. Golek rabi golek lilane wong tuwek tenan. Lho enek wong niku lho, Pak. Puluhan tahun ki ibadah. Puluhan tahun apa 500 tahun deh. 500 tahun. Akhire malaikat ki nginceng ning Loh Mahfud. Lah kok wong iki tulisane iki ning neraka. Akhirnya malaikat ini nyerupani manusia, metuki ahli ibadah niku. Pak, leren olehmu ibadah. Nasibmu ning Loh Mahfud diseleh nang neraka. Wis rasa ibadah, kowe ibadah percuma. Akhirnya wong niku kok muni ngene. Pak, aku ibadah ki ora butuh neraka, ora butuh swarga. Aku ibadah ki butuhku nuruti perintah Allah. Urusan ning neraka swarga iki dudu urusanku, iki urusane Allah. Lho lek pancen Allah lilo, seneng aku dilebokne neraka ndak masalah, aku ibadah iki butuh Allah seneng karo aku kok. Ora masalah. Lah kok roh ngoten niku malaikat gumun. Lho. Tiba ning ibadah ora butuh swarga, ora butuh neraka. Akhirnya malaikat kondur, nginguk neh. Lah kok tulisane ning Loh Mahfud iki huwa fil jannah. Wong kuwi nasibe dirubah mlebu swarga. Akhirnya diparani neh. Pak, nasibmu berubah sampai dilebokne swarga. Lah nyapa? Alhamdulillah lah nyapa? Mergo sampean ngibadah ora butuh
Swarga neraka sampean mek butuh karo Allah. Alhamdulillah. Terus akhirnya takon, Pak, sampean roh apa ora? Nyapa to aku kok ditulis ning neraka? Sebabe apa? Sebabe sitok. Ngibadahmu sakmono kae iki hancur berkeping-keping mergo kowe iki ndidosa sitok. Kuwi dosamu ki ndadekne awakmu dilebokne neraka. Napa Pak? Awakmu tahu nalikane kowe turu, ibumu mara. Apa nalikane kowe gletakan ning kamar, ibumu mara. Terus kowe tok-tok turu. Lah nyapa kok tok-tok turu mergo kowe emoh dikongkon ibumu. Jadi ibu iki mlaku teplok marani aku, "Pak, iki mesti dikongkon." Akhirnya ibu mlebu, "Ya Allah turu to le, ra sida dikongkon." Mek koyok ngene iki lho Pak, dilebokne neraka, tapi gak sida lho. Betapa mulianya orang lho. Koyok ngene iki lho. Mek etok-etok turu kuwi lho wong tuane ra sida ngongkon. Ibadah sing 500 tahun meh hancur berkeping-keping, Pak. Mula sing jenenge wong tuwek, Deman. Iki Ramadan mboke diparani. Mbok, nyapa Tun, rasah mikir sahur karo buka. Kok jari anakmu iki. Pen ana olehmu pengajian karo Pak Lukman, pen ana olehmu tarawih, pen ana olehmu tahajudan. Mboke engko diparani. Mboke diparani. Ora sah mikir sahur karo anakmu wedok iki. Muter tasbih, Mbok. Ora usah bingungi sore. Janganan lawuh ora usah. Mbok, nyapa? Meja tolong setel, rasah mikir jajane. Jajane apa jare? Ngono dadi anak kok penak olehmu pengajian. Pak, sampean klambine tolong setel. Bu, sampean tolong setel di badan. Nya iki 20 juta di persiapan badan. Wer. Aku urung tahu kok. Lho, iki lho pentinge majelis ilmu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Wong ki wani karo wong tuwek mergo gak tau hadir ning majelis. Wis Bu, jangan berhenti ngaji, pesen kula. Ojo berhenti ngaji, majelis ilmu itu mulia. Ojo berhenti ngaji. Wong ki duwe ilmu ku sing hebat neh apa? Wedi karo Allah. Innama yasallaha min ibadihil ulama. Quran sing dawuh, wong sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing ndek ilmu. Wis. Nyapa tak gak wedi karo Allah mergo gak ndek ilmu. Mula Kanjeng Nabi pesen lek wis sing kok pangan halal, aja adoh karo majelis ilmu, aja adoh karo ulama. Yang terakhir, sawan. Kunawan iki nggih. Arep mulih ya ora penak, ra mulih ora mari-mari. Aku wis krasa kok sing sikile slonjor tekuk. Wis dilak-diluk dangak nyawang jam. Aku wis krasa apa meneh sing lungguhe ning tludakan kae ning bokong luwar kae. Soale lek ngaji Pak Lukman mulih mesti digojlok engko. Akhire mek mbuwetahne karo ngompet. Siji tandane wong bejo sing dipangan Nomor 2 sregep ning majelis ilmu. Sing terakhir tandane wong bejo wassalawatul khamsu ma'al imam, terutama bapak-bapak. Ojo pisan-pisan sholat gak bareng karo imam. Ojo pisan-pisan sholat dhewe, ojo. Tandane wong bejo lek sholat mesti jamaah, lek sholat mesti bareng karo apa hubungane bejo karo jamaah? Sok ning akhirat sing didelok dhisik salate. Fa in saluhat saluha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Kok salate apik kabeh dianggep apik, kok salate elek kabeh dianggep elek. Sok ning akhirat ki ukuran awake dhewe bejo ora bejo niku salat. Wong ki lek salate apik kabeh dianggep apik, wong ki lek salate genah kabeh dianggep genah. Salat iki cara anggota badan wajah, wong yang ngger wajahe genah liyane genah.
Mula foto KTP sing dipoto wajahe. Sama nemu foto kok wajah kok genah. Oh iki Pak Lukman iki omahe ploso. Iki lek pengajian diseleh dhisik dhewe. Mesti to diseleh dhisik dhewe. Wonge lek ngaji ngene kae, genah kabeh, roh wajahku tok iki. Genah kabeh. Sama nemu foto sikil ngene kira-kira genah apa ora? Iki sikile sapa iki lek delok nyelopor pecah-pecah kok nek wong Silopura. Lah salat sing genah iki timbane salate wong sitok, Pak. Salate wong jamaah. Hubungane niku. Bapak-bapak terutama lek ibu-ibu boleh tah ndak jamaah. Cara jamaah juga boleh. Ibu-ibu ki jamaah ya boleh, ndak jamaah ya. Tapi sing ditekankan itu adalah laki-laki. Mula aja pisan-pisan gak jamaah salat. Mergo salat ki lek jamaah dituku borongan. Sing pertama didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok imame ndak khusuk didelok makmume, kok makmume nek sitok sing khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok imame karo makmume gak khusuk, malaikat ngalih. Nyapa kat ajeng kula setip salate. Lah nyapa mboten enten sing khusuk aja. Lho kok ngoten Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem salat jamaah berarti mlebu nang kasih sayangku. Niku kitab Kifayatul Atqiyah. Jadi salat ki lek jamaah dituku borongan. Ora dituku ijen-ijen. Wong lek ora jamaah dituku ijen-ijen. Sering tak critakne kayu ki iso sak kilo payu 5.000. Syaraté sitok aja pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ning pasar Kademangan enek bakul rambutan digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten?" "Gangsal 1.000." Sampeyan terus muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampeyan ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lho lek nemplek rambutan regane padha karo ora trimo kayune yu rungokno tenan. Sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Kayu kok pisah karo rambutan, kok kon nuku diwehne sampean tok moh diguwak ning tong. Wis. Lah sampean iki lek uripe pengen barokah, lek regane salate pengen payu larang, aja salat dhewe, nemplek masjid iki lho. Masjid ki Baitullah, Pak. Niki daleme Allah sing marani larang iki lho. Iki lho rambutane. Masjid iki lho rambutan. Awake dhewe iki kayu karo semut. Paham kayu-kayu, semut-semut? Jadi tetengare wong bejo siji panganane halal, loro sregep ngaji, sing nomor 3 salate mesti jamaah. Jangan tinggalkan jamaah, Pak. Lek sampean pengen bejo. Padahal derajat paling dhuwur ki manusa apa? Wis, kabeh lek pengen bejo, jangan tinggalkan salat jamaah.